Ya jengduk wong ayu sing tak tresnani ya karo aku minangka gandolane atiku. Injih Kang Mas, pripun Kakang Masku? Kene lungguh kene nduk wong ayu cedhak marang Kakang, Nduk. Injih Kang Mas. Nduk, dina iki aku kok pengen nandhang katresnan marang sliramu. Apa sliramu gelem nduk wong ayu? Loh, napa Kang Mas kuat? Lah wong biasane yo mek loyo ngoten lho Kang Mas. Ora nduk wong ayu. Saiki Kang Mas wis duweni kopi Mak Espresso gila. Carane gawe Mak Espresso kuwi disuwek bungkuse, terus disokne ning cangkir, banjur terus diwenehi banyu panas. Terus diudek-udek ngene iki. Lah ono kandungane panak ginseng barang iki, guarana cordi plus ya toh, L-arginine. Iki resmi lho Nduk ya. Iki ya berizin dan resmi teko BPOM barang. Jadi ora perlu khawatir lan kasane terus mari ngono siap diombe. Wah, yo lek mekaten monggo Kang Mas. Kula kok nggih penasaran malian. Ayo Kang Mas, ayo nek kamar Kang Mas. Ayo digasne diajeng. Wah, jian mantep Kang Mas. Iso malih kaya mekaten lho. Bih, jian kula tambah sayang kalian panjenengan Kang Mas. Iya Nduk, berkat Mas Espresso ki jian garai suami istri jadi lebih harmonis. Kayak yo mergane iki sesuai karo khasiate lho Nduk. Satu saset kuwi mung 55.000 Nduk. Tapi lek tumbase ning aku, yo jelas tak diskon. Karo tak wani promo lho ya. Wis ayo meneh Nduk. Iki lho gentalone Kakang yo sik sedut senet iki lho. Ayo Kakang monggo. Wah, jian mantep. Ya jengduk wong ayu sing tak tresnani ya karo aku minangka gandolane atiku. Injih Kang Mas, pripun Kakang Masku? Kene lungguh kene nduk wong ayu cedhak marang Kakang, Nduk. Injih Kang Mas. Nduk, dina iki aku kok pengen nandhang katresnan marang sliramu. Apa sliramu gelem nduk wong ayu? Loh, napa Kang Mas kuat? Lah wong biasane yo mek loyo ngoten lho Kang Mas. Ora nduk wong ayu. Saiki Kang Mas wis duweni kopi Mak Espresso gila. Carane gawe Mak Espresso kuwi disuwek bungkuse, terus disokne ning cangkir, banjur terus diwenehi banyu panas. Terus diudek-udek ngene iki. Lah ono kandungane panak ginseng barang iki, guarana cordi plus ya toh, L-arginine. Iki resmi lho Nduk ya. Iki ya berizin dan resmi teko BPOM barang. Jadi ora perlu khawatir lan kasane terus mari ngono siap diombe. Wah, yo lek mekaten monggo Kang Mas. Kula kok nggih penasaran malian. Ayo Kang Mas, ayo nek kamar Kang Mas. Ayo digasne diajeng. Wah, jian mantep Kang Mas. Iso malih kaya mekaten lho. Bih, jian kula tambah sayang kalian panjenengan Kang Mas. Iya Nduk, berkat Mas Espresso ki jian garai suami istri jadi lebih harmonis. Kayak yo mergane iki sesuai karo khasiate lho Nduk. Satu saset kuwi mung 55.000 Nduk. Tapi lek tumbase ning aku, yo jelas tak diskon. Karo tak wani promo lho ya. Wis ayo meneh Nduk. Iki lho gentalone Kakang yo sik sedut senet iki lho. Ayo Kakang monggo. Wah, jian mantep.